Disumet ya Dek Tito. Iki piye? Bubra Pak. Bubra. Kadane Pak kali. Guaan Mas wes. Ada minat. Ora sedeng ya Bano. Malah ra iso kedep. Ada Mas Tito. Ada Beslu. Iya. Ya. Nonton apa? Ada tadi ya. Ya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wanci bengi nambahi kesengat iki lepu janati ning ngendi gojlung dawa ayu sing tak anti-anti Ada Turangga Ulung. ada Bestu Ada Mas Tito. siap ada Pak Pi Ada Minat Jaya. ada semuanya Ada kanca-kanca YouTuber semuanya. YouTuber matur suwun Ada Mbak Kayi. Mbak Kayi Ada Narotama. Kopi Aizi Nyanyi ya. Ya. iya Gua ngape Gus aja silang. Aku tegang gendang tresno. Lelang nang sora. Gawe sebu rasa. Nambani ati ku jiwa. Kang Mas temeno atiku. iya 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 tuh gimana enak Pol Turangga Ulung nang Godo Juli sak jose iya Mina Jaya lho iki iya iya janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada sapa sing nuting oh gitu rembulan ing wanci wengi nambahi kesing ati iki video kok ngilangi apa lho apu janati ning endi yo wong manis sing tak anti-anti arep apa golek iki enak kok boleh bergoyang yuk go lo five ngomong Bestu la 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 bebek ngendok
Oh,